Sopo kuwi mong? Mun joget bar penak-penak kok terus blek-blek-blek-blek tok tok. Mencok. Tabono to Mas, Mas. Kowe iki menari apa kuwi, Mas? Lah wong jenenge Eneng Irama Kepenak, rak ya teko-teko dijogeti. Oh. Patute pagiaran ketoprak. Oh wis ta. Diwasaku isih ngene. Patute neng gamelan Kepenak. Sing jenenge tontonan utawa tuntunan. Iya. Kuwi kudu iso dinikmati. Ora kaya kowe teko klunu-klunu. Lah aku ora iso nari, pengin ku ki ya pengin ajar nari kaya kowe ngono kuwi. Kudune ngono kuwi, Mas. Mlebune. Kuwi anggere kendangan, wis ngaplak, kowe metu. Oh, ngono. Ya. Moko Mas. Ayo. Piye? Wah, lah kok malah kaya maling guyuan ngene. Lho aku ki kudu piye ngono lho. Nek gamelane wis ndendong detan ndendong tutut tak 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 neng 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 nong neng neng ngono kuwi karo metu. Oh ngono ya. Joget. Ya. Wah ora budaya blas. Monggo Mas. Alah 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 alah. Terus terus. Alah alah alah. Gamelan kepenak-kepenak kok sing metu malah lawa. Ya aku ki ya jarono wong jenenge joget. Kuwi sing dimatke swara kendang. Ngono ya. Bali. Wis melu ketoprak pirang puluh tahun ora mudeng-mudeng. Monggo Mas. Maling, maling. Lah nyapa? Apa joget iki ya sing ak. Wah, kowe mosok ora iso joget tenan to? Belas makane aku njaluk tulung diwuruki joget ki patokane kepriye, njuk tibane wilet piye. Nek joget Jawa. Heeh. Kuwi pokoke panutane kendang. Sabetan, Mas. Ya. Dimake. Ya. Kendangnya apa iya? Terus Mas. Iki ngene iki ora tanggapan ngene iki sing nonton wis mati kabeh kan jua. Lah piye to? Lah kesuwen. Sabetan. Siji loro, sikil kiwa sikil tengen diangkat. Siji loro telu papat. Lah khususnya gejek aku engko. Kuwi ki aturane ki ngono. Siji loro telu papat. 5 6 7 8. Di loro telu papat 5 6 7 8. Iso? Oh. Kendangi Mas. Si. Sik kuwi mau sing siji loro telu papat kuwi mau. Ajek kowe ngene. Ya. Siji loro telu papat mo enem
pitu wolu. Oh iya iya. Yo. Monggo kendangi Mas. Ji loro telu papat mo alhalalah. Iso ora to? Ulatno, ulatno. Joget tontonan. Siji Mas. Siji loro telu papat mo enem seleh seleh pitu wolu wolu. Oh wis wis nek bangsa tari aku wis nyerah bae lah ora mah apa arep disiksa kok mandek dagelan jalu penake dhewe reso kancane kemringkin kok. Eh Mas, ya le ora ngono wong aku ki ora iso tenan. Iki mau ngantek sing nabuhe bingung wah iki blangkon anyar ora ngerti dhewe ayo. Tenan. Siji, loro, telu, papat dijunjung. Raine diguwak rono. Waduh rai kok diguwak adoh men. Eman-eman lha iku ndekek nang kene pirang puluh tahun kok diguwak kowe iki. Alah rai elek we mbok ya men lah. Ya njuk kok rai kok diguwak. Siji loro telu telu papat tahan jujung terus tolong dino edian ayo kiting iki kok ya ben ben luwes jogetmu 5 papat ya eh diangkat kowe angel men to sito aku ki ora iso nari nek sejarah tari aku kira tak ajari sik ora perlu sejarah sini. Iso yo gurune iso mlebu ICU nek ngene iki. Siji, loro, telu, papat, weh, lima, enam, terus pit nek iso meneh gendeng ngono terus e. Yo aja-aja nesu kok ya. Lah joget Jawa ki pancen ngono. Lah aku ki mangkane durung iso engko selot-selot iki eneng waktu longgar aku tetep sinau karo seliramu lho. Oh ngono. Nah nek bab sejarah tari kowe sing ngerti. Joget aku ngemudah. Kowe joget ngerti, yo. Tapi asal mula tarian ndak kowe ngerti? Oh orai? Lah, kene maju kene. Aku malah mbok seneni genti. Lho tak seneni genti wis sejarah tari kuwi munculnya dari mana kowe, Roh? Orai? Nah, kuwi sejarah tari, kuwi nek arek ngerti. Kuwi dhisik saka negara Tiongkok kono. Wah, ana salah sawijining piyayi sing jenenge Lung Guan Pit. Kuwi saka negara Manca kono. Heeh. Kuwi dhisik kuwi asine sadurunge muncul sejarah tari, iki tak sejarahi tenan. Wah. Kuwi sing jenenge Lung Guan Pit kuwi masak. Dek iki koki asline kok. Tapi dia bisa menciptakan tari. Wong tari kok hubungane karo koki? Loh. Penari sudah bareng tentu iso masak ya iso ngopo-ngopo. Oh. Lah kuwi sejarah iki tukang masak. Piye lah aku critanono. Setengahe masak, wajan mengangah. Iya, wajan mengangah. Pamangka iki masakan wis mateng. Oh, terus wajan diangkat ning ora nganggo lampin. Terus wah, dicekel cek panasan kicat-kicat. Heeh. Uh-huh. Saking ya wong Tiongkok kuwi pinter kungfu, pinter silat lan liyo-liyane. Iya. Secara refleks ditendang. Duel. Majan kuwi mabur wong tekan Bali. Tekan Bali. Tekan Bali. Ora, kuwi le ngebis pirang dino wajan kok tekan Bali. Jago kungfu aja disepeleke. Nendang wajan kuwi blas tekan Bali. Teko Bali. Tekan Bali. Terus wong Bali ku nyawang. Bayuh iki opo? Ini ada wajan, ini ada wajan keliling di atas langit, ini apa ini? Wong Bali tekon. Heeh. Begitu wajan mudun, dicandak. Ora nganggo lampin ya. Iya. Wah, kepanasan dadi lho tangane megar. Dadi tari kecak. Cak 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 cak. Goro-goro dari kecahnya pekoro wajan. Wajan, kepanasan wajan mau. Orang ngono wong Bali kok ya seneng mendolaran wajan ya? Loh, kandani sejarah ini ngono. Karo wong Bali wajan ditendang dia. Tekan Jawa Barat. Teko Jawa Barat? Terjadilah
tari jaipong kuwi mergane wong Jawa Barat bingung nyawang wajan weng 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 semeleh ning nggon lemah dilinggoi. Terus kepanasan kicat-kicat dadilah tari jaipong. Entak dit kuwi dadi tari jaipong. Nek bojomu kae ora-ora jaipong kowe kok ngene iki boludunen kok ya. Kowe iki kok ya tekan udunen. Karo wong Jawa Barat Sunda ya. Saka Sunda. Saking mangkele ya. Kono Sunda silate ya apik ditendang dijel. Balik ngetan meneh suruh tekan Surabaya. Tekan Surabaya. Tekan Surabaya mandek wajan kuwi mau sing mengangah. Oh. Nah, mengangah terus. Begitu semeleh wong Jawa Timuran bingung. Iki wajan kok semene gedene gek mengangah tidak cek. Jadilah tari remo lho. Tidak kicat-kicat. Oh, terjadilah tari remo. Terjadi tari remo. Heeh. Berarti ndek ini bojoku ya tari remo. Lah piye? Neng kali arep mbebucal to? Heeh. Lah kok ngerti kene tek ngidak wajan to bune ora beling kok. Dan kaya kuwi sejarah tari. Oh, ngono. Nah. Dadi kowe malah ngerti ya? Lho, aku kok. Ya aku ngerti sejarah ngono e. Bar kuwi. Bar kuwi wong remo, wong Surabaya, wong Jawa Timur. Wanyel. Anyel. Tuwendan. Tuwuh. Tiba ning Solo. Delalah ning pos Kamling. Tekan pos Kamling. Iya. Terus kok ning abang-abang midul klotak. Lah wong Solo ki lagi do lungguhan. Iki apa iki? Wah. Julit ngene. Seret. Oh, pete. Lho kok terus dadine terus 303 perjudian kuwi kok. Wong Solo anyel, wah panas. Dadi ngipun tendang kan. Duh. Mabur wing. Kok Solo tiba ta Sura. Ta Sura. Ta Sura ku ya bingung. Piye? Ki apa abang-abang ki? Cekel, cek. Woi. Dadi dadu. Edian iki kok tekan kono lho kowe iki. Lah kowe iki apa eneng wong tari kok saka wajan. Lho kuwi mula bukane ngono kuwi kok terus dicekel abang-abang weng. Wah kayon ya edian kowe iki. Ya berarti kuwi lino pasang kowe ya an. Malah wong sing butane ya kowe iki kok. Lho. Piye? Apa dhewe ket mau gulat obah-obah supaya ya luwe ta lho. Jane ya luwe weteng kowe. Ket mangke ya luwe aku. Kowe luwe we. Heeh. Kepengin mangan? Ya mestine ta ya wong mangan kok. Ndide ta ora? Rupiah iki. Wah, kowe iki jan ngisi-ngisini. Alah. Kekancan karo gudel kok dhuwit 1000. Mbok kaya iki lho tontonan aku iki ket sore mung. Kowe? Oh. Ngapa? Tampet yo an. Lha tambat iki dhitku mung 1000 rupiah e. Mosok kowe yo ndedet? Mosok yo toprak ra metu pangan-pangan yo. Lah iya, mono kuwi kok ya. Ndidetmu. Iki lho. Tak goleke pangan. Lah iya. Oh, nyos. Ning dite ming receh kuwi. Mung 1000 rupiah. Sak entuke yo. Sak entuke wis. Heeh. Wis wong jeneng. Sing kene iki cedak rot panganan ngendi yo? Ya sing kono etan kali kono kok. Nah. Wong ya jeneng geguyonan gegujengan. Ya. Gegujengan gojekan ki mestine ya nganggo luwe ya nganggo ngelak lho mosok ya rembukan tok tanpa mangan ki lek kaya wong padu. Piye wis entuk? Lah lho, piye? Dhuwit 2000 iki kure tok roti. Ya ora apa-apa iki engko ya didum loro ngono lak disigar semangka ngono lak ya. Lak ya ora warege kowe semono aku semene umpama tak pangane dhewe no piye. Lah ya aja lah aku le udu 1000 mau. Lah terus? Ayo kudune mestine ya disigar semangka ngono menjuk paru edek. Wah ya ora. Ngene we. Piye? Gandeng iki semene iki. Heeh. Nek tak pangan kowe ora entuk. Ya. Nek mbok pangan aku yo ora entuk. Gawe giri patemboyo. Oh, siap tokno. Apa giri patemboyone? Sopo sing kuat nahan ngelih? Heeh. Minimal sak jam. Ya. Ning kudu nganggo beda kowe karo aku. Nganggo apa kuwi?
kowe gedek apa manduk? Aku mestine manduk no. Kowe manduk? Ya. Ya. Aku gedek. Oh, berarti aku manduk tok selama 1 jam. Dadi engko yo sapa sing kuat nganti 1 jam? Heeh. Ku sing menang mana iki? Oh, mesti aku kuat no. Oke, siap. Oke. Siji, loro, telu. Ora entuk omong, ora entuk ngucap apa-apa kecuali kowe mantuk. Aku gedek. Ya. Aku ya luwe. Aku ya luwe kok sing ora ora luwe iki sapa? Wong nyatane roti iki dik dipangan ya enak kok. Kowe kok cerewet bae. Lah nyapa? Ora entuk omong. Ora entuk omong. Si kartoke digawe apa kowe ra rewang? Wo, lah kowe iki yo sosialmu kurang kok. Kagulo, lho. Kartoke lho digawe. Apa bojomu jagong kok? Wah, iki lho kaya bojone Bulu lho, budal jagong. Ora nganu ora sosial blas lho. Lah kuwi nek rotai no. Kok dok meneng toke. Ya nek rotai kok gur diteke tok. Gurmu iki. Tenane. Udu. Tak jikuke ya. Wah ngono lho. Roti ning kene nyenu kaya gur disawang tok jane karepe piye? Upama tak pangan ngono oleh ra. Bagus. Iki roti iki yang dipangan rek marai gizi to. Kowe gelem ora? Kowe bojo kemaki ditawari roti kok gelem ora? Ora gelem ya mbok wis tak pangan ya. Jebule ya enak tenan ya. Kowe tenan ora gelem? Mbok gelem tak dulang tok. Mbok ora usah ngono to. Engko aku ora nawani. Wong sing jenenge jo sedulur rekancan. Kuwi nek ana apa-apa kuwi ya saling membantu rak ya ngono ta. Nah. Tateke lho ya. Warep tenan apa ora? Ora ya wis. Ngongan kok gedhok meneng tok. Kayak iki rotine enak, mesese-sese. Kuwi enak tenan iki. Warep tenan apa ora? Ora usah cengengesan. Tak dulang ya. Ora gelem ya wis. Wong-wong karo nganu. Halo. Udel lho tak kei ra gelem. Tak takke ya. Wah. Kowe iki dong ngopo to? Kowe tak dulur ra gelem. Ngono lho. Ora apa-apa. Bala. Ora entuk omong kok kowe mangane dilepeh tak pangane. Piye to? Iki ngapa? Iki kiri Patemboyo. Alah Patemboyo ora melu kok ya. Kuwi mau le urunan sewu sing. Lah kok diparani danyang endo wae ana dibanyak.
piye to, Kang? Sabar, sabar. Sabar piye kowe mangan cepar ora? Nek to. Ora nagro-gro kaya kucing. Ora kucing. Kuwi mau nyewedek yo, Kang. Sik to, sik to. Wae meneng to lho. Lah kowe tak tawani ora gelem. Arep tak dublang yo, Ma. Lah karepmu ki apa? Lah ya wis. Barang wis dipangan kok. Eh lah kowe kok wis madang, kowe menang. Kowe menang. Ola wedhus iki. Kuwi mau ngene yo, Kak. Ya ampun. Ngapa lho? Duwedek sewedek tak tukokne panganan kuwi. Lah terus? Tak pangan aku dhewe bolo nesu dipangan bolo dhewe aku ya ora trima. Ya ngono ya diparo. Nah, mu aku jane wis ngomong to sigar cemangka paru eding nak enak. Lho kok golek penake dhewe. Sik tok, ngene lho. Akeh. Iki mau rembukane masalah panganan roti. Lah kok teko semangka barang iki ngapa? Kok semangka? Aku kowe bareng-bareng mangan goblok malahan. Orang aku semangka. Lah kuwi mau kok nganggo disigarke semangka kuwi mau. Tegese sigar semangka kuwi paru eding ngono lho, blok. Iki mau karepe paru eding. Ning dhek iki ora trima. Iki pokoke iso mangan roti siji utuh. Yen kowe ning tegese iki ada sesuatu yang terlintas ning kono patemboro kuwi mau. Ngene iki sayembara. Heeh. Sapa sing kuat? Heeh, sapa sing kuat? Jam ya kok sing teko tikus celurut. Lah kamangka wis kolu iki. Kowe mau wis mangan. Wis. Kowe wis mangan. Akeh no. Isih apa? Iki. Ya wis lah apa tak pangane. Hei, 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 hei. Hei. Sabar. Kowe kok njup. Kowe sik. Hei. Ah lumayan sewu entuk plastik sesuk ben kentel. Eh. Kuwi ora apa-apa. Ora apa-apa ndang ulunen. Seneng nek kancamu mecicil apa? Loh, ya ora leh ngono. Kuwi sesuk yen anu wayah ning mburi iki malah wis packingan dadi rapi gari maketke. Jabang bayi lan maksamu arep dikirim apa piye? Kowe kuwi ya ora wah ora takon. Loh, lah wong genah wis tak takoni lho iki rotimu. Kowe gedek. Iya. Lah aku ya tarin kene tak pangan ya oleh ora. Mantuk. Lah ya mantuk ya oleh to. Lah mau patemborone ngono e. Pokoke ora kena omongan. Ya. Nek eneng pitakon apa wae sing penting kowe gedek karo mantuk. Lah ya wis. Berarti sesuk nek patemboyo ditambahi berita. Orang lain tidak boleh mangan ngono ya. Ya kudune kok. Kowe iki ya teko-teko mangan. Lah sing ngerti ya sapa yen kowe iki gawe aturan ngono delok anu undiane mau di. Oh, iki. Iki ning undian. Engko pokoke sapa-sapa sing nomere gathuk karo iki entuk surip marijan. Eh, apa kuwi? Kuwi lho kowe iki goblok men arep poso kuwi ning bangsa sing kental-kental pemanis kuwi lho. Surip marijan. Surip marijan piye to? Sing kandha surip marijan iki sapa? Kuwi sira. Oh. Kowe bar mangan malah goblok. Aku tetap emosi. Emosi to. Iki tak pangan. Eh, aja iku. Iki undian ya. Iki undian kok ngawur. Lah luwe kan. Nomere sing metu langsung jukuk hadiahe ning ngarep. Ning kene ning samping. Oh, ning samping ya. Ning ngarep wis suwung. Iki hadiahe pira? Dek papat. Oh, papat. Kowe siji. Aku siji. Ya. Bolo nomor yang pertama. Wah, iki dikumpiang-kumpiang Mas, dikumpiang-kumpiang angkanya 22. Hehe, kuwi katok kecantol kawat ya. 22 kuwi alias 22. Oh, 22. Monggo. Sinten? Nomere 22. Langsung ambil di samping. Langsung ambil kalian di samping. Kalian pirsani nawa kupon undian panjenengan nomeripun kalih likur kalih. Lho kak, kalih likur kalih. Coba basake to ora kepenak lho. Laru likur ki apa? Kalih dosa kalih. Kalih dosa kalih. Kalih likur kalih lho. Wakeh men. Yang beruntung pada malam hari ini jatuh pada nomor undian
ratu. Wah. Apa kuwi? Siji jengil, siji abang e, ratu. Alah kowe iki apalamu jii wae lho. Lho piye kok iso lho siji abang ki apa? Gigi bacing. Apa kuwi? Siji. Oh iya. Jengil kuwi. Jengil. Ayo diwaca. Ketoprak balik kambang. Alah ya ampun gudel. Nomere, nomere. Nomere lho. Jare kon maca. Yo maksud iki nomere. Tiket masuk. Wah, wow, tak idon ni tenan kok wingko. Tak idonane dhewe ben kecing ora sadar koso atimu. Maksud nomere iki lho sing abang iki lho. Nomer ingkang pikantuk. Bebingah. Weleh. Wonten ing dalu menika. Ngene nggih. Alah akeh man ben ketok Jawa. Iya, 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 iya. Ben ketok Jawa. Ingkang pamanggihipun mbok menawi yo. Piro to ki mataku ra ketoki. Nomor 30 3022 1. Nomor 30. Monggo, ambil di samping. Ah, si jingkas gak. Langsung kapure tindak wonten sak iki sepek. Sak kiringing panggung. Kiring to ki? Sak kiringing panggung. Kalian mbok menawi welasase ngijoli kula roti setunggal. Eh, monggo. Ngawur wae. Kaya. Lah kowe wis do mangane. Hah, ingkang sekawan nomor 7. Weh, iya. Nah, monggo. Ya, ya. Nomor 7, nomor 1, 22, 30. Monggo. Monggo. Samping. Ya. Apa to iki? Apa to kuwi? Yo. Tetembangan sing sing buri gegere. Tetembangan sing kepenak yo. Wis kae wis dipundhut kabeh. Sampun pikantuk, nggih. Yo, kene sampun pikantuk. Nah, pancen undian yang kelima harap diperhatikan bahwa ada di bawah kursi ada nomor. Nah, mungkin bisa ditengok. Mungkin mengundinya minggu depan. Wes iki nomor 7 mau. Wes lah yo kok ngene. Ya. Wes. Yo saiki tetembangan sing kepenak. Sampun pikanto. Oh, iki sampun. Wes kelep kabeh to. Iki mau ana pamundhutan apa? Apa mau lali aku? Lagune tawang mangu ki lho apa? Oh, alah nganu to. Dina minggu sing tak tunggu. Ya, ya. Kowe ngajak rica-rica nasu kuwi lho waplok kowe eh nyanyimu piye nyanyimu piye dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak aku mlayu-mlayu mlayu ngoya asu Lho, kok seto? Napa ta? Iki ketoke ana salah sak wijining pandodya sing arep gabung karo awake dhewe. Apa? Lho, jenenge aku ya rung eroh e. Ayo, celuk rene. Ah, iso kuwi. Nak. Oleh ale yo. Kuwi nyeluk wanudya apa nyeluk? Nyeluk. Piye? Ngapa? Kowe iki nyeluk apa? Sing kene ngongkon kuwi tokno, sing kono dada-dada rasa ditok. Niki sing bener sing endi? Tutup mulih. Oh iya, iya. Ya kowe gedeng-gedeng. Oh, wong kok ya. Lelagon se. Rene gedeng-gedeng. Ayo, ayo. Ayo, Mas. Mana Bigo, Mas? Ora kena.
Janek